Men lho, ayo. Wah, apa wi mereke Hello Kitty to wi? Apa cak? Gak iso melek aku. Masa dikitan ulat. Iya, maksud ulet itu apa ya? Pekerja keras toh. Ulet iya. Ulet itu kita nggak malas. Ulet itu uler. Iya, Reti. Ulet itu uler, tapi maksudnya ulet itu pekerja keras, ngono ora males gitu. Engko nek saka sing sregep iku tekun teken bakal tekan gitu loh. Aduh, omongane mari awak asam lambung iki. Jenengan anu Kira-kira gitu. Sregep. Sregep. Jenengan nggih paham niki. Ya paham ning weteng kuwi murus dhewe krungu ngono kuwi. Lah ngopo sih Lah kok? jumlah sing bener lak sregep, teteken tekun bakale tekan ngono. ya. Teken tokon teken ayo. Ngomong Maksudnya apa? iku. Nek mengko kira-kira butuh sinau, butuh apa jenenge belajar kuwi iso karo sapa wae. Ora mesti karo wong sing pinter ikine ning sing penting wong sing duwe akeh ilmu. Nah, iya. Wong akeh ilmu kuwi saka apa? Saka pengalaman. Bener ora, Pak? Betul 100 untukmu. Wah, Kandhani malam ini kok. kamu cerdas, pinter dan cantik sekali. Ayo nggih. Ngono kuwi. Cerdas, pinter, cantik kurangnya apa? Kurangnya apa? Ora nek kurangi, wis sempurna sampean kuwi. Matur. Lho, Pak Dalang ki ngelem Matur suwun, matur sliramu. Sik kowe iki lho, Cek. Ki piye? Pripun? Kuwi benakno kuwi iso mbredet tekan ngono kuwi piye to? Ya. Gedhok ora? Golek kursi ora. Anu rada rene keti penake Pak Dalang. Amah aku nek Pak Dalang kok ki engko Lah, bugesi aku- piye-piye. Nek kowe kan aman aku. Kamu aja lah. Alah lah santai wae karo Bu Keksi santai. Ngapa? Mboten kelakon dados kalian jenengan. Bu Keksi malah seneng. Mergane Ngedeng-ngedengi gayan ngono lho. kok iso ngenteng-ngentengi gawean. Lah biasane kan umbah-umbah dhewe enek sing ngancani, masak dhewe ana sing masake kancane enek. Oh ngono terus Kesel engko ya dipijeti wong loro ngono. Aku umpamane dadi Pak Yoyok, wah dalang kondang wis dosen, rabi meneh aku kok. Iki cangkeme elek iki. Kok rabi aku sik Bayi omongan rene. Kok rabi meneh iki kowe cah cilik ipo ya rabi po. Kowe iki cah cilik iki po ya iso rabi. Ya iso to, Mbak. Duwe Ora. bojo? Duwe lah ngopo? Masa duwe bojo? Bojomu ya ayu. Ya ayu. Tenane. Heeh. Ya duwe anak. Ya duwe, ora takok bojomu ya wong ngono wae. Cek. Awak ado-ado Mbak Lisa. Kok tekan bojoe ngopo bocah semene kok. Lah napa? Jujur ya. Jujur napa? Disekseni karo piyai sakmene mbane. Nggih, lho. Lara, pripun? Jujur, sumpah demi Allah. Nggih, Kowe wis sunat ta urung? Nah. Petrong. seksene danyange kene. Miren kene. Kula pun sunat kula. Alah ora percaya. Dek boten pitados pripun lho? Bukaan jajal. Nggih ampun dibuka mriki. Mengke kula fotone mawon kirim jenengan. Gah, mesti kaya ceplukan mesti gah aku. Lho wong mengke mang bandringe kali nggih jenengan apik endi ya ngono lho nggih. Ayo. Ayo kaya adekan samudra kae lho, jangan diuruci kae malian ora. Ale ngono kuwi. Nek kula nindakake sunah Rasul nggih kitan. Nek kita neng ndi awak mbiyen? Kula mboten teng dokter kok kula. Kula Kula mung enten kebon tok kula niku, kebonan. Lah sing kitani sapa? Kula nguyuh enten kirik liwat cathek ngoten niku. Tapi kitan ki modele ya ora karu-karuan. kitan ki ketoke ana zaman-zamane ya berarti. Nek kowe klebu zaman apa? Ya zaman biyen yang masih pakai sarungnya dikasih empring gitu loh. Pring kok empring ora. Empring ya itu. Iya itu kan paling carane mungkin zaman biyen nggo bendo apa nggo apa gitu ya. Zaman dulu terus berkembang meneh. Carane nganggo gunting apa nggo apa gitu nek nggonmu zaman apa? Jadi cathek asu. Cathek asu. Kuwi berarti purba. Zaman semono kuwi. Saiki kan dilaser. Laser, ya. Saiki ana sing luwih canggih meneh saka laser gayane, tapi aku ya ora ngerti wong aku ora duwe. Kayane mung didelok tok ngono ya stak ngono wis. Iya, bener. Apane wong sunat ditontone malih. Sapa rek? Kaya didongakne Pak teknologi kok. Sukarji lek mun dongakne piye? Nggih, mugi-mugi keluarga Pak Sukarji tansah pikantuk karahayon kalujengan. Amin. Saestu panjang yuswa. Awet sing momong putra wayahipun. Amin. Rejeki ingkang lumintu lir gumanti halal tur barokah. Amin.
Amin. golek rezeki barokah niku angel. Yo. Oke ki belum tentu ki cukup. Benar. Yen sithik yen barokah ya bakal kecukupan. Kecukupan. Pokoke nyukupi ngoten lho barokah niku. Dadi kan diterima, disyukuri, dinikmati, kuwi bakal iki uripe iki ya ayem tentrem ngoten lho. Lek sampean ki uripe sampean klebu barokah apa ora? Alhamdulillah kula nggih barokah ya kadang musibah. Kok barokahmu kok ora mesti piye sebabe? Barokahe alhamdulillah menika paringi rezeki sempulur. Musibahe Piye? niku kula niku yen kena lemah, bleduk, terus mampu telek niku dhisik dhewe. Niku musibahe. Kok dhisik. Musibah. Oh, bener Mbak, bener mesake banget iki ora. Yo iyalah wong raine cedak lemah lho, Mbak. Ning aku mampu telek ono dhisik dhewe. Ning Mbak aku ngerti tahu tenan ning apa ki terminal Karangpandan. Dek omahe daerah Karangpandan ngono, Karanganyar kono ki. Apa ki jenenge dek rekake ning ngarep. Dadi Mbak peda motor ning ngarep. Sing nemburi sing wedok mbegagah. Ya Allah, iki uncek malah dipangku bojone ya ngono kuwi. Tenan tak oyak bae uncek to sing nyetir. Tur ndek anak ta cek sampe. Nggih alhamdulillah pangestunipun. Anake piro? Kalih. Wong yo an. Kirik, Pak. Sorry. Sorry awake didame ade. Pinten putrane pinten? Kalih. Sing bajeng Kelas minggah kelas 6 niki. Sementen pundi? Nggih sak kula ngenten niki. Oh, Sak kula ngenten niki. Kakung no. Mosok ya semene iki lho ki. Padahal lagi lah ngecet tenanan. Lek anakmu semono. Pepake setugel terus anak-anak semene lho. Ora cekir lah aku nuwun sewu aku kan penasaran to. Lah awakmu semono ngapunten aku ora ngenyeki ora. Mendine lah ya logise ndek anak kan semono. Ngono to. Saiki dekan ngisor kono. Nah, upamane kowe merintah anakmu adus oleh pemerintah piye? Malah ya adus ayo. Penak to. Jane iki semene iki menungso pari-ari. Lah iya, sing nomor loro. Kelas kalih niki kelas kalih. Dhuwur ya? Nggih alhamdulillah. Lanang. Turun kula danten. Turun piye? Lah kowe cilik no. Lah ke turun kula. Lah keturunan kula lho. Mengken turun jenengan dikira bojo. Kudune lek logis mbok takon karo piyai piye logikane ya. Jenengan lak piyaine amit sewu cendhek, cilik ya to. Kudune anak-anak ya cilik. Kok anakmu dhuwur-dhuwur kuwi perlu jenengan tanya. Tanya. Kuwi anakmu dhewe apa anake tanggamu lho. Kudu curiga lho ngono iki, Cak. Halah kula ikhlas mawon no. Lah apik men kowe dadi suami. Ikhlas lah kula ora iso sedekah bondo ya bojo gak apa-apa. Jenengan ajeng manas-manasi kula. Lah memang macam-macamne aku karo Elisa ngono ya senengane ora. Lah upamane kowe nun sewu. Wong iki ora ngerti to. Mboten ngertos. Sing jenenge siji pasti loro jodoh telu wahyu papat derajat 5 donya. Jodoh ki lek ora ngerti. Leres. Sampean wis duwe bojo, duwe anak loro, viral, kondang, ndelalah Mbak Elisa kedanan kepayang-payang karo sampean. Sikapmu piye? Biasa. Jakre wis gelel. Mbak, coba Mbak dirayu. Upamane kedanan tenan. Aku. Ora gelem kowe? Kula. Moh. Masak to Mas? Moh nolak. Coba Mbak coba rayunen aku pengen roh polahe iki. Kok sik to nek arep ngerayu piye? Nek biasane wong lanang karo wong wedoki nek arep nganu kan ya cekelan tangan. Piye le nyekelan tangan? Cekelan tangan yo ngene to. Loh, sayang. Kok nek arep ambung-ambungan piye? Ya. Lho. Piye? Ngambungi bathuk, pipi apa piye ngono. Ayo. Lah niki nggih bathuk to niki. Mambene. Puncak. Lah pripun lho jenengan terus ambunganan bathuk kali bathuk. Lah ora kene lho. Nggih bathuk. Bathuk karo bathuk, pipi karo pipi. Ngono lho. Irung karo irung. Gon lambe ngene ngono lho. Lambe yo eneng to ya. Wes iki tak kepruk dhewe lho kowe ora. Ora usah dikepruk sampe tak mati dhewe aku santai, Pak. Pun santai mawon lah jenengan. Coba diserpeki ketoprak, Mas. Mbak Lisa aku njaluk tulung gandrungen. Kira-kira polahe kaya apa? Pokoke aja mandek le gandrung saurunge uncek semaput ya. Duduk. Duduk. Iki ki aku sing dadi bojo apa ora ya karo Kang Mas Broto. Aku
jare arep dibojo arep dirapi. Mbak, sik ralat. Kok iso Kang Mas Broto iki lho. Semene ya Briti iki. Gak apa-apa. Ora brut. Briti wae, aja brutu. Terus, Mbak. Aku kapang banget jare mono arep rapi karo aku arep nembung ning ngendi to Mas Broto. Mas Broto ngendi to Mas Broto. Aku Cek. ki situ dirapi apa ora to. Cah lanang sing kendel aja mundar-mundur, maju. Maju pripun lho kahanan kados ngeten kok ken maju niku lho. Sing gagah ngono lho wong lanang kok imbas imbis ora. Gagah. Mas Broto. Mas Broto. Piye diajeng? Mas Broto iki kok ana swara tanpa rupa ki ning ngendi pamane Iki Mas? neng burimu berarti entut. Mas Broto. Ya ampun Mas Broto kene lho. Ora. Aku ki kangen banget karo Mas. Ora aja lunga-lunga to angel banget to golekane. Sik. Aku iki broto apa dolanan? Awet tak golek ning ngendi lho Mas Broto jare arep rapi karo aku ki sida apa ora? Waduh, aku amang-amang nyawa ngene iki aku. Sida apa ora? Sida. Hah? Sida. Jare mono kowe seneng karo liyane. Ora ana wanita liya kajaba sliramu diajeng. Piye tenan ora? Waduh, aku deg-degan ngene iki. Tenan aku. Oh, bahaya deg-degan aku. Pengen. Iki lho adile Gusti Allah nang kene iki. Pripun? Wis to, sakjeg jumblek yen kaya wong umum kaya aku ora bakal dipangku sinden ayu sing jenenge Elisa. Bejamu cek tenan. Nggih, Piye? alhamdulillah. Rasamu Alhamdulillah. dipangku karo Elisa rasamu piye? Ya cukup dingin lah. Lah Masa dingin jenengan sih, Mary enggak? pripun? Masa Jenengan enggak Mary. anget sih? Hah? Masa enggak anget? Aku aja agak sumuk. Gimana kok dingin sih? Aku kan kedinginan deket kamu, ya sih. pengen dipeluk terus gitu loh. Iu. Sida ora iki kono prae. Sida, kowe omongo. Aku ki dadi broto. Heeh, iya. Terus iki dadi cempluk. Cempluk Warsia. Oh, aku cempluk to. Iya. Cempluk cepluk. Aku nek kepribadianku cempluk kok kayane kok rada luwih edan setitik ya. Ya ora apa-apa. Piye to, Broto? To broto. Ngene lho, Pluk. Ayo gek rembukan brot kene, penak-penakke wae. Iya, Pluk. Lah nyeluki to broto tambal ban ayo. Ngene lho, Pluk, kepiye sliramu? Kuwi Arep kaya wong piknik ya. Piye? arep tak lamar, gelem Arep tenan dilamar. ora karo aku. Yo garek piro hitung-hitungane. Lho, kok piro hitung-hitungane Lah iki jeneng lho? wong dilamari wong wedok ki ya ana hitung-hitungane to ya. Mas Aku kaya kawin. kudu piro-piro ngono kuwi nggo ngadake keramaian nak yo kanggo butuh dana. Jalukmu piro bakal tak utangke? Loh. Utang sapa, Cek? Utang Pak Yoyo. Ya kira-kira sak cukupe aku ya pengen gelar wayang ngono kuwi ya. Yo wis to Wayang jalukmu apa bakal tak sindene ya turuti. milih, bintang tamune ya milih. Milih Ning aku sindene kowe njaluk sapa? ya minimal kaya Winong ngono kuwi sing ayu-ayu Umi Hafifah. Atus bukeksi? Buke si rasa. Lah ngopo? Aku ora pati rada piye ngono nek karo aku. Apa wis ketuweken? Ora. Kowe rene lak idoni we. Wingi ibune wong sak rombongan yo ketuweken mah padane klopo apa piye ora. Mboten. Omongane sing penak. dibandingke Umi kali ini kan Ora sik. sepuh ya. Njaluk ngapura sik. Njaluk ngapura. No. Bu. Nyuwun pangapunten. Kalau mau kegujengan kewala. Bu. Ngapunten, Bu. Kowe arep mlebu iki karepmu piye? Aku gila aku. Lah kan sungkem. Sungkem niki lho. Aku kok malah gila to, kali-kali sing ora-ora. Kok kelingan sing ora-ora ki napa modele kados kula ngeten niki. Loh, Pak. Ngopo? Kelingan sing boten-boten.
Lah piye? Lah kan roh kula ngeten niki. Oh. Ketoke kelingan ngene jenengan. Boten. Bukan sing gila ngono, awakmu ndelosor kaya ngono kuwi ora. Ayo. Nggih, dodoane anu ngapunten nggih, Bu. Wis sundul ndang alih, sundul. Nggih. Bejengan niki wau nggih. Wis nguyuh kuwi kok. Pak tenan Pak, aku kaya roh kodhok nyelot. Pak, apa? Ibu ketoke seneng niku, Pak. Heeh. Kula mbok mantung bas. Iya. Damel gilan-gilanan Ibu. Ayo tak gombleng nggih seret-seretan anakku ya. Ngono. Wis sampean ki seniman multi talent. Tetep dapuke sebagai broto, sampean gandrung ngangge tembang, bawa karo wi cempluk. Ayo ngono. Ayo. Aku golek anduk tenan iso nangis aku guyu. Ayo. Wis mak culut ngono ya. Kaya suweke lho. Mas Broto, aku ki sida mbok rapi tenan ora? Sida tenan. Tenan tresnamu karo cempluk to. Tresnaku ya mung kanggo sliramu. Modalmu piro duwite? 20. 20 apa? Ning wis entek. Entek tong berarti ra ono apa-apa nol. Aku mau sangu 20. Duwe utang. Eneng dalan kono ora. Heeh. Dicegat parkir. Lah padha aku yo garek 20.000 mau kon bayar parkir Aku yo bayar parkir 20 dadi entek. Entekan yo wis nek ngono ak dhewe kan saling mencintai to, Brot. Nek Nek ora penak blas ngono to. Kok tobrot apa? Nek kok kleru tobrut malah cilaka. Kok tobrot itu? Nek ngene iki wae dhewe golek duit bareng ya, Brot. Tak golekke cara ben awak dhewe entuk duit ya. Carane kepiye? Nah, tak golekke cara gampang banget. Iki kan awak Tikto. Nggih, Pak Tikto. Lah iki etok-etoke kowe tak prisake. Ngono ya. Tak prisake kowe macak dadi bocah. Konjuk ngomong nek aku ra duwe duit, aku arep sekolah ngono kuwi ya. Oh, ngono. Heeh, ben kanggo modal awak dhewe nikah, ya. Lah, modal kere iki. Nah, ben ketok bocah iki lho kok ngene iki ya. Dicopot sik. Nah, kreatif banget iki ya. Wah, apik. Kabeh lho, Mbak, diudani pisan, Mbak. Yalah, salin dabukan. Salah, bocah sak ungkus ngene kalungan bareng. Katoke. Mangko. Katoke dicopot. Katoke gak sah. Piye nek ra nggo katok? Iki lho arep ganti katok sing abang. Aku gak rangkepan. Ngono nganggo popok dhisik. Lagi popoke piye? Nganggo popok engko ndak ngompol. Pempres. Engko ndak ngompol. Ben ya. meyakinkan. Ayo. Mereknya kayak Mami Poco ayo. Ngapa ta cek? Diangkat tok. Ayo. Nah, katokan. Wah, tertib. Engko sowan daleme Pak Tikto. Oh. Nyuwun suntik. Nyuntik sapa cek? Nyuntik ibu. Tak lareke dhewe. Singgo seragame ya, Lin. Tak golekke sing go apa. Ah, jan. Ya, apik ngono kuwi. Nah. Apa enek cah SD blangkonan ya, Mbak? Bener copot. Ganti nggih. Ya alatnya ya komplit men lho, ayo. Wah, apa wi mereke Hello Kitty to wi? Apa cak? Gak iso melek aku. Lilipen. Gak nyambut gawe yo. Sowan Pak Tikto. Pak Tikto. Pak Tikto. Lah nggih Pak Tikto. Pak Tikto.
Kok lambemu ilang ya? Sik tak golek. Iki wis. Ya ampun. Ken bagus. Ah iya. Nah, ya ampun bagus e. Sing bagus dhewe. Sing bagus dhewe. Anake sapa? Anake Bu Keksi. Solek gede pengen dadi apa? Maling. Mantri. Mantri. Nggih, mantri, Pak. Heeh. Aku udah ganteng, Pak. Wah, ganteng Jan wis. Ya. Ya. Bareng kowe iki dandan SD pupuran, masyaallah tak sawang kok kene Jan kaya gemuk kowe. Gemuk oli. Iya. Nggih. Bu, angu. Ya Allah, Pak. Iki kok enek bangsa kaya ngene iki bangsa apa ya? Kayak penampakan iku lho, uka-uka iku lho. Heeh. Masya Allah. Menungso. Lele ya ampun kok kaya ngono rupamu, Masya Allah. Ben Lah penonton ganteng toh, ganteng toh. Ngene. Mungkin sesuk berwayangan sampean karo Pak Cahyo nyuwun diruat ya, Mas. bocah Sukerto kowe. Aku iki padha demit iki. Aku ganteng toh. Ganteng. Ganteng. Anake sing bagus dhewe. Sing bagus. Nggih, ganteng tak sangoni le, gandeng bocah ganteng tak sangoni Bu Kes ora tega. Lek nek bocah arep sekolah ra disangoni iki mesake nya kene. Nah, ngoten. Iya. Nyuwun sangu pira biasane le cah bagus? 2000. 2000. 2000 kena nguyuh tokno kuwi. Kok malah ra duwe ya? 2000. Enenge 50.000 dadekke seminggu ya le ya. Nah, sangu sekolahnya matur Pak Cahyo. Makasih saling disayang, saling Matur disayang. nuwun, Ibu. Ora usah nyayang aku udah makan bae le. Tak bekti to, Bu. Ndak usah, Ibu harus lak kosong ngising. Pak, kok mangone 50.000 kangge seminggu. Iya Yayi Sukosrono. Sangine 50 cukup ora nggih sekolah? Mboten cukup. Mboten cukup. Mboten cukup. Njaluk tambah. Nggih. Ya, tukumu apa to le ning sekolahan? Tukuku bir. Tak keprok ta SD. Minuman sing marai kuat niku napa? Kawa-kawa. Tak tambahi nyo. Nyo. Kawa-kawa ya apa ora roh malah ora. 150 to iki. Nggih. Iki ya, iki lak Senin. Nggih. Ngono. Kowe pokoke dina Senin 150 kudu dintane nganti ra konten tak pecah ndasmu kowe. Dintane ayo. Dina Senin kudu telas. Heeh. Ora telas Pecah ndase. pecah ndase. Heeh. Dukoke apa iki? Anu, Bu. Anu iki 150 to. Heeh. Kowe tak nggo jajan, nggo tuku es mesti aku pilek. Terus Karaoke yo. Kuwi anak jajilanat cah SD karaoke. bocah laknat iki. Karaoke ten ngomah ngono lho. Ngombe. 150 nggo jajanan sekolah itu akeh kok. Lho kan ya dijajake pamane sing 10.000, sing 170 iki ditabung kan iso. Ning sekolahan kan iso nabung to ning sekolahan. Oh, alah nggih. 10.000 jajan, 140 tabung. Nah. Soben rabi cempluk. Bisa kurang no nek sakmono kuwi njaluk karo liyane ya. Awak dhewe menyang nggone dokter. TikTok. Nah, iya, ngono. nyuwun nganu dokter Tikto menika mesakaken niki mbok menawa panjenengan munggah panggung niki melas niki anak kula ajeng dipresake ngene jenengan Aku dokter. jane bengi iki bagian apa to ya? Kene kon lelipur kanggo alat ngemis to arepan. Ora apa-apa kuwi lho. Lho Pak dokter kuwi lho. Pak dokter. Kuwi pasiene ya kuatah niku teng Ndelopo. Kula bantu Pak dokter. Nggih. Niki mesaken anak kula niki sakit jan ra iso dhuwur-dhuwur. Nah, Pak dokter. Jenengan Nggih. Nyuwun tulung Pak dokter. Niki mang suntik kajenge langsung mati ngoten pripun carane? nggih ampun mati to. Nggih. Sakite napa niku? Nah, Nggih, niki kula ajeng mresake anak kula. Nek ngaten niki niku napa stunting napa niki disuntikke napa pripun nggih solusine niku nggih. Enten obate mboten Pak Obate. dokter. Enten. Kersane dhuwur dawa ngoten. Enten. Kersane kula Tapi modot. niki pun kasep ya to.
Dadosnya pripun nggih niki duwite nggih mboten nonton ning bocahe kedah kula presake mesake niki panas nggih siki nangis. Oh nangis to. Guyu malah. Nggih. Pripun supados kula saged mresake? Pripun to Pak Dokter? Wah, jenengan betul suntik to Pak? Sing kok sawang endi? Anu, aku madhepku rene. Hah? Wo, iya. Tak kira ki nang panggung gawa suntik. Tiba impus. Kulo niku bingung. Bingung. Badhe ngomong napa? Panjenengan niku duet mawon kalih kula, mengke nek panjenengan remen penggalihe niku saged anu Wah. Mbok menawi wonten anu nggih, sangu-sangu nggih bocah niki lho, mboten nggih kula kok nggih bocah niki, ngaten nggih, mesakaken. Tibane ki mau ki adi gandrung dadi cemplok aku brotone terus diwalik. Balik jen mriki pengen duet kali Pak Dokter. Lah awakmu dadi apa? Gua alat ngemis. Oh alah. Nggih. Apa ya? Nggak bisa nyanyi. Oh, masa tadi dibocorin katanya bisa nyanyi. Pak, lek ngoten, tulung jenengan damel resep pripun carane penabuh mboten ngantuk ini enten resepe mboten Pak. Mangke kula kekne sing gunang niku lho, Pak. Nggih. Nggak bisa nyanyi. Nggak bisa. Iya. Enten resepe mboten Pak? Kersane mboten ngantuk wonten enten resepe mboten? Enten. Oh enten. Apa ya? Nggih mak damelke. Yang kula modot nih enten mboten resepe. Enten. Enten, mak damelke nggih mengke nggih. Nggih, mangke damel. Nah, Nggih. mak damelke kersane kula modot ngoten nggih. Nggih. Nggih, mang damel dhuwur kira-kira 4 meter ngoten lho Pak mangke niku. Nggih, petang meter mengke ngebruki limbuk nggih. Njaluk resep ki ndedet apa piye ning dokter ki njaluk resep ki mbayar. Yo. Ndedet apa ora? Ya engko njaluk kowe. Oh iya, engko tak ngangge BPJS saged to, Pak. Sakit. Malah. Nggih, nggih, Sun. Boleh ya nyanyi bareng dulu biar Nggak kita ada. apa? Nitip aja. Nitip aja buat Minta anak lagu. saya. Oh, minta lagu apa? Orek-orek Madiun. Wah. Yun, Orek-orek nggih. Matur Madiun, suwun Pak nggih. Nekto, Mak nggih. itu kan asline Madiun nggih Pak nggih. Aslinya Madiun. Aslinya Madiun. Oh, nggih. Matur sembah Aslinya nuwun, Madiun. Pak. Nggih. Nggih. Pak, miki mau dibetok. Kowe kaya awas men to, Cek. Nggih awas lah mriko miki digawa rono. Dalange tombok. Nggih. Ayo. Nggih, niki mau nggih wonten pamundutan Lintang Asmara dari Siap. yang live nonton terus Nggih. tadi WA dari Klaten minta Lintang Asmara. Siap. Menawi wonten pamundutan wonten panjenengan. Nggih. Menika ugi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Cahyo sugeng dalu nyuwun gending selendang biru kalian Lintang Asmara. Lah, Nah, Saking putune Mbah Blantik Pak Kaji Bores. Pak Haji Bores. Nah, Oh, Haji nggih. Bores. Nggih, menika mayoritas sing ngersakaken Lintang Asmara. Nggih. Mangke pamundhute Pak Dokter kula aturaken bar menika. Nggih, nggih. nah nggih. Duit karo kowe ta, Cek? Mboten Talisa. kalian cocoke kalian jenengan no. Moh aku wis tobat aku ora. Lah mbok kalian jenengan to, Pak? Ora. Jenengan mawon ta? Moh awakmu Kula wae. tak sing ngepraki mriku. Apa geyok kowe sikilmu apa tekan Terus ora? oleh Saged, sila saged, tumpang Pak. lho. Sila tumpang lho. Saged nggih, jenengan duet kalian niku nggih. Moh, kowe tak kei 150 to iki mau. Nggih. Ayo Nggo nyanyi nembang. duet. Ayo ngono, ora. Ayo. Ora itu tuku obat to niki, Pak. Obat apa? Obat abit. Ayo, coba kaya apa? Siap toh Lintang Asmara? Lintang Asmara kanca-kanca. Oh iya, Iya, oke. Kadang karo. Maka aja dipun aturaken Lintang Asmara. Yo, Mbak Elisa dan Mas Uncek. Dados. Mbak Elisa no wis aku wis ngerti biasanya pancen ya bergas apik jogete jos suarane apik. Nggih. Aku lagi ngerti kowe Cek. Lah, Kamu napa? suaramu ya luar biasa tenan. Biasa di luar ya. Ora. Luar biasa pripun lho. Enteng tegese. Enten napa? Gamelan iki nadane tinggi lho iki mongko. Dhuwur iki. Heeh. Kula meki-meki. Heeh. Sing ngendang barang iki garap pargo barang. Lu modern kok. Lah nggih kula melu-melu ya sing ngene ngono. Malah apa iku? Saya Ikuti zaman. apik. Dadal mana Pak Pargo ini? Iki ora amu nonton kok kaya apa coba ya. Awakmu Pargo. Jenengan ajeng nonton. Heeh. Nanggap piyambak. Lah kok 150 ki lho, nu? 150 ki lho. Ora. Pargo. 150 nyanyine. Hah? Pun njaluk imbuh nyonya. Ambu 100 Pargo ya. Heeh. Nggih, matur nuwun. 250. Nah, coba ya. Potong iki kok.
Urusanmu karo Pak Karji ora karo aku kok potong-potong piye. Ayo Jal, ayo. Margo. Aku juga. Yo iya. Heeh, iya. Apik iki. Ayo. Aku hadap mana? Terserah. Belakang. Wong madhep nang ndi-ndi ora nek bedane, Gak Mbak. apa-apa. Ayo. Oh iya. Ayo. Iya gila kok ya uget-uget deh. Wis wis. Aku ora kok lumangan ndak engko ora. Iya. Aku ki pol telek to. Lah kok kene tak sawangi. Lah aku terserah kok lumah. Lah kok kene tak sawangi kendu kaya uget-uget kae lho. Ih ora ya. Ning jos kowe kreatif ya to. Nadyan to njenengan piyai khusus suaramu apik ya to njogete ya bergas ya to. Dasare banyolane ya semu. Ora ngoyo sampean banyole iki. Semu napa? Semumpel. Iki ngapa terus iki le? Iya. Apa-apa. Heeh. Sik Mbak Elisa kula selani nggih. Nggih, monggo. Pamundhute saking Pak Dokter. Pak Ayo. Dokter. Ning tetep kene kowe cek joget Nggih, cek. siap. Ayo, mau ngersake orek-orek. Orek-orek. Medyunan. Medyunan. Coba kaya apa? Sinten sing ngatur kene iki? Ya Mbak Tri Hastuti Retnawati dhisik. Ayo coba kaya apa? Nggih. Mbak Tri Hastuti Heeh, Retnawati. Retnawati. Ya. Ben ngaturake orek-orek pamundhute Pak Dokter. Panjenengane ngasta wonten RSUD Ndlopo Madiun. Wingi pas peresmian wayangan panjenengane ya rawuh. Pak Tikto. Ya. Yayi Budaya Estu kok. Nggih, nggih. Yayi le sedakoe sae nggih kados Pak Tikto. Nggih, Jan bener. ajeng nimbali dagelan kondang kados Abah Kirun, Cak Percil, Cak Yudoe kelakon. Lah kok sing diceluk kowe? Lah liyane do isi kabeh sing kosong aku kok. Kowe mesakne. Mesake. Lah iya. Monggo, yo Mas, yo sampake dhisik. Orek-orek dados. Mboten jumeneng Meneng Mbak Tuti, ya Mbak. Terus nggih. Mbak Lisa mriki Mbak. Nggih. Mugi-mugi Dik Saptawaji dados lare ingkang soleh. Migunani dumateng tiyang sepuh agami nusa lan bangsa. Saking keluarga Yogyakarta. Nyuwun lagu Sambel Kemangi. Keluarganipun wonten ingkang dari Yogyakarta ya. Nggih, leres niki pundi Mbak niki? Niki. Klulus coba. napa pundi niku? Coba. Oh Nggih. betul. Klulus. Modus. Ngapa ta berat-berat ta? Kulur enggak tahu. Modus. Tulisannya. Wah, Nggih, apa ada nggih. dosen kok ora iso maca, ora alasan. Apa ta Wepro. kaya Kuwi lho, ngapa ngono lho ora. Lah iki ra ketoten kuwi iso maca apa piye sing iki? Kula Saking apa Jisal? Lah kula mau lulusan SKKP kok. Apa? Sekolah karepe ra karepe. Lagi, niki lho Mbak, sambel kemangi. Nggih. Siap. Jenengan men dikancani karo Sinten? Mbak Winong Nawangse. Mbak Winong, Ayo. mari Mbak Winong yang ceria selalu. Nggih. Pinang. Wah, jan lah. Kuwi rono cek. Ayo rono. Nah, kuwi di anu tak. Sindene Pak Yoyo ayu-ayu. Ayu-ayu to. Hafal enggak? Lah nggih, biasane iki yo dan dalang pesinden angger cedak debok ngono ki mesti bojone. Heeh. Iki biasane. Terus? Biasane bojone. Ah. Ning kok garwane ki malah kayak pinggir. Apa nggo cepaki wong mendem ngono ya? Pak, tenan tak kobrok tenan kowe. Kowe iki lek ora ngerti takono. Lah pripun? Lah kula kan biasane kan ngoten to. Kowe ngerti simpingan wayang iki? Pripun? Saka cilik saya gedhe. Nggih. Men apik disawang. Iki kok kene ya padha iki cilik saya gedhe ngono kuwi. Oh. Sing angel disimping malah kowe lek disimping ning ndi bingungne kowe iki. Kula enten mriki. Nang ndi? Nah. Ya lah, Kula enten madu. mriki. Kowe nggawa anu tas ora Ada ono ning tasmu iki, kon mulih ning Ampun Pak Solo. niki ten niki mawon wayang golek. Mo. Biyen tak ngenekne ya cek ya. Remet ya wetengku senep bawa. Ayo, ya Mbak Winong kuwi digeret no Mbak Winong digeret no. Cek. Lah digeret niki menapa masa presiden kok ora roh dalan? Ora perkara, men Digeret. ketok mesra ngono lho, kaya Ya. chemistry ngono lho. Enggak dispoti ta. Heeh. Enggak Oh, dispoti minta ta. sepot. Heeh. Oh, alah minta Mau semprot. dispoti. Ya. Semprot Ya. kok. Semprot kuwi. Spot. Wis kepiye? Itu keadaan musiknya biar nanti biar semangat naiknya gitu Oh, loh. Semprot. alah. Tak kira disemprot goleke selang sik kono. Wis dandan ayu-ayu lho 2 jam kok disemprot Maka. yo nong. Nggih. Iyalah. Enggak jadi nek no lama banget i.
Uncek iki lho, Nong. Uncek omong ae kan mau ora. Nah iya to, cuwili ngomong ae. Ora omong dikira wong bisu. Saman Mbak, iki takoki lho. Jenenge sikil ki kiwa karo tengen. Kok iso sikil tengah e? kuwi lho. Masa ndak ngerti. Karo Ren. Yen sikil iki biasane kiwa tengen, yen tengah kuwi kutil. Oh, nggonmu kaya kutil, mung sak kutil. Ora. Kene lho, cek sing dikarepne driji lak 5. 1 2 3 4 5 iki lho maksude. Driji sing tengah iki lho maksude. Asumsi. Sikil kok iso driji lho. Jadi driji sikil. Lah ya driji sikil. Maksudnya. Oh, driji sikil. Ah. Enten iki tengah. Ya wes, nekno. Enten ajeng napa? Enggak. Ajeng tambah dolanan apa pripun? Iya. Nggih. Monggo dipun aturaken Mbak Lisa dan juga Mbak Winong Nawangsih menika pamundhut sambel kemangi saking keluarga besar Yogyakarta. Ya to? Dados. Terus. Kok sik ngene, Mbak, lek generasi dalang anak ora mung neng Solo, ning Nganjuk iki cah cilik-cilik wong kula iso njuri festival dalang provinsi to. Kula ngerti apik-apik. Dalang cilik apik, penabuh cilik, sinden cilik apik kabeh. Pertanyaannya, sok ki sing nanggap sapa? Nah, iku. Nggih cah cilik-cilik. Lah dalang cilik, ya go cilik sing nanggap ya cah cilik-cilik. Oh ya ngono ya. Nggih. Kados kula ngenten iki sing. Kowe ora melu festival dalang cilik? Ya. Mboten. Sesok supito meneh wae, Mas. Supet-supet mah. Mboten kula mau mboten tumo dalang. Njogetke nggih mboten gedok. Dalang. Ha iya. Oh mikir uripe dhewe ruwet kok mikir lakon wayang. Seta uripmu lah kabare ya tentrem ayem karo garwane ya romantis ngono. Nggih alhamdulillah ketoke romantis. Sik aku mbayangke tenan nek ndalang kayak gimana ya. Jagatane nek Pak Cahyo kan segitu sama segitu. Nek Mas Uncek jagatane sekira-kira sepiro? Mung sekonggo. Wis semene lho Uncek ngene. Dadi wayange mung semene tok iki. Ngene iki. Jagate sempit teh. Iya. Alah Mas Ngono Uncek. kuwi luar biasa. Nggih, Ayo Mbak. niku. nembang, Menapa Mbak. niki? Nggih, Pemundutan wonten napa beda? Jenengan enten mboten lek mboten mangke kula nembang karyane Mbah Sukron sing nyatane mbiyen sing menviralkan niku jenengan tur etika jenengan iki izin kalian Mbah Sukron. Oh nggih. Nika lho napa niki jenenge Sambung Wanci Dalu. Oh nggih. Nah, iki ya. Nah niku tapi nganune bawonipun sik napa nggih? Bebas, monggo nderek mawon. Kula sik rumiyin ya. Sing rumen mboten masalah, sepenting intine lak padha. Sambung wanci dalu. Nah, dadi ngene lho, Cak. Lemben-lemben roti-roti. Cak Uncek, Biyen-biyen saiki pripun? ngene lho, Sambung Wanci Dalu. Nggih, Sampe nek tanggapan lunga ke omah to, nggih. kudu waspada. Enten apa? HP-ne bojomu sesuk ceken. Ayo. Sambung Wanci Dalu lho iki. Alah mama bubrah ke omah-omah. Pun kersane mari mboten tentremi ngoten niku. Nyekel HP-ne bojo kok ngerteni WA ngono ki mari ra tentrem. Wis jarno wae lah. Loske ya. Los wonten mawon. Oh, jenengan niku napa? Dalang nok napa piye to kowe? Ah, dalang gagah, dosen wis ganteng. Oh, karo sing wedok ya wedi ya. Aku ki ora wedi menghormati. Alah sami mawon. Kowe tak kandhani. Pripun? Di balik kesuksesan seorang laki-laki pasti ada wanita yang hebat. Yen sampean pengen ketrima uripe, Nggih. wanita loro kudu kok hormati. Siji ibumu, loro bojomu. Sukses kowe kok, tenan. Oh, sukses seorang laki-laki pasti dibalik doa seorang istri. Nah, nggih ngoten niku. Jangan pengen sukses meleh mboten. Oh, pengen. Ha nggih mang patus meleh. Lho hubungane apa? Lah kan kesuksesan seorang suami ki dibalik doa seorang istri. Nah, yen sing ndongake kathah, bojone akeh. Nah, niku kan luwih tambah sukses meleh. Nah. Oh iya. Lah nggih klemben-klemben roti-roti ngono lho. Biyen-biyen saiki apa Silvi ngono lho. Cukup. Ayo. Sambung wanci dalu. Dalu. Iya. Silvi. Anu Elisa. Puncak iki tak setelika kene kowe ora nggih. Lah ya ayu kono to. Sing Apa ya ngomong memper-memper sapa? to aku karo Silvi. Aku muni ngono batinmu apa ya cemburu ngono ta. Aku ki jane piye ya, Pak Cahyo ki wingi ya ngomong kepiye karo aku, mbasan ana Silvi ngomong kepiye karo Silvi, jadi kan aku gundah. Nah, Sebagai itulah seorang perempuan. laki-laki lamis. Oh iya, lamis ya emang kayak gitu ya.
Ora kok Mbak Lisa mboten ngoten niku lek kalih Silvi niku gur kebutuhan panggung. Lek kalih jenengan iki pancen kebutuhan panggung ning sok-sok kaya arep tenanan ngoten niku lho. Alah, nggih mboten. Pokok niku lak niate adi lak guyon gandrungan lak romantis lak gimik to. Gimik. Gimik ning upamane Bukesi ra melu, gimik iki iso dadi tenanan niku. Mula bojo kula mesti kula jak teng pundi-pundi ngoten niku nggih. Ngoten lho. Ayo. Apa, Pak? Oh, alah. Nika Bukesi nangisi pas keluwen nika, Pak. Strip malan. Ya Mbak Lisa, ya dibawani Mbak Lisa. Ya. Senadyan to tangkep bumi langit. Jan elok nggih jas nggih Mbak Elisa. Pripun? Nganti rung didinting iki pas lho suarane. Lho lek karo gamelan kuwi iki dhek wis wis merasuk dhek wisan. Sing gendere ninggal nguyuh lho. Ayo. Urung dicinting iso pas. Nguyuh ki aja disalahke. Kuwi iki sebuah apa ya manusiawi lah ngono kuwi. Soale nek apa wiyaga apa sinden geblek nguyuh randang diuyuhne kok ndak ada dileloro. Kuwi kudu pipis yo pipis wae. Kuwi yen sinden karo yoga. Lah yang dalang. Ha, kuwi masalahe. Udah pernah sih Pak Cahyo udah pernah. Mudun aku lek kersa turun tapi tak genteni ya Pak yo. Iya, lah ngono kuwi. Dasare yo wis sempak sih kono karo aku ki plek. Sempak. Iya, sana Masa plek karo karo Pak plek. ijuran sempak ngono. Karepmu piye? Jelasno Mbak Lisa. Aku lho radong ngono to. Kok karo Pak Cahyo kok iso sempak ki? Maksudnya kompak semangat dan kompak semangat kompak sempak ngono lho. Oh, sempak ki singkatan. Semangat dan kompak. Plek kono plek, aku plek. Jadi plek-plek ngono. Oh, kowe karo Pak Yoyo plek-plek ngono. Iya. Heeh. Bu, plek-plek. Lambene uncek sing ngangge plek iki lho apamu ora. Niki plek kanca plek. Prasetyanku dan kinggang lani mas kang gregetake Pripun, Pak? Kali Bu Keksi saya putih. Napa? Suwantene. Nun sewu ya lek sinden utawa bintang tamu dan siapa saja seniman iki aja dibanding-bandingne. Iya. Mergo duwe kelebihan masing-masing. Ya. Bu Kesi iki cara son kuwi ngebas. Nggih. Lek Mbak Elisa ki triple. Mongko sing jenis son kumplite kudu enek base enek triple. Nah, ya kudu enek middle-e. Heeh, iya. Dadi komplite. Seto, Pak. Seto, stop. Iki ket sore limbukan mau. Dek sekop-sekop niku pripun to, Bu? Kuyahane wis ngajak sekop-sekop iki lho, Sudah. Seto Mas Uncak, niki mau kula mirengaken ket limbukan tekan goro-goro niki kok bojo kula kok guyonane nyerempet ngono lho karo Elisa iku. Ajane arep tak nengke ora tak komentari ning kok suwe-suwe kok atiku kok celekit-celekit ngono lho. Lho lah, napa dirubung gurem jenengan antine? Ya no akal iki pinter lek gurem. Iki lho, sirahku ki rasane kaya kemut-kemut nyunggi kompor ngono lho. Wah, goleke mie ya. Ya oke sih yo. Malah nggih godhok mie. Mie. Lambene uncek iki ora. Iso lho ora. Kaya entuk nggon gumun aku bocah. Ya. Nah, nyuwun warah kali Bu Keksi. Oh, Lah kula- kualat to kowe. Wah iya. Kualat. Mergo lar gawe mie kok ngajak gawe mie sih. Yakti pengen tak apa? Tembung, ayo. Aku kok dengernya enggak itu. Kayak krungone apa Mas Uncak? Tak ambung. Oh, kupinge bosok uncek iki. Tak tembung ora. Tak tembung ora. Ambung wonten kok jenengan. Sengok celekuk.
Neng Bukesi. Nah. Tan lilo mesti. Kok aku isin dhewe ya. Tak gawe dhewe isin dhewe. Gini ya kroso lho. Ya wis tak mikir meneh gitu ya. Kok jadi baper, aku takut jadi baper beneran. Jare ono malah ketok api, ketok rukun. Wis mbok nom karo mbok tua ketok rukun akur. Uncek iki ket sore omongane ngono kuwi. Nganyelne iki ra. Sajae uncek iki kok anu ya. Setuju banget lek Pak Cahyo iki ndek bojo loro. Ah, setuju banget kula, setuju. Sebabe Gen tambah sukses. Dungane mau. Dungane wong loro. Sik to. Kuwi asline berarti kowe jahat lambe aku. Kok jahat pripun? Wanita ngendi sing gelem dimadu? Tak takoni wong wedok ngendi sing gelem dimadu? Enten mboten Bu sing purun wong wedok dimadu, Bu? Enten. Sapa? Eneng. Sapa? Bu Keksi. Lambene muncul tak jantur kowe iki ora. Tak surep Dota Pitana kowe iki ora. Suaramu yo gede ya. Gede, ora mung suarane tok. Ndase bare yo gede. Iki ngawur.